Dene Pak Beb. Arep nang pasar le, golek kembang. Lah kembang apa Pak De? Ae lho, kembang. Wong ke sore gue nyekar nang kuburan. Alah nganggo kembang-kembang barang. Lah kok nganggo dong gedang apa dong bayam kuwi? Lah apik meneh nek nggo godhong kates, gek mengko demite nek mangan ngene iki. Meneh kuwi. Apik gundulmu kuwi. Gek mangkat to kono neh Pak De. Neng aku titip. Lah arep titip apa? Ya titip kembang. Jadi sampean yo rak tuku kembang. Kuwi arep mangani kembang. Lah iya no Pak De. Neng kembangnya kembang desa yo. Ya.